ngomong ikur makani wedhus malah dalan. Ora ge ayo mulih bae puak. Nggih. Ana wong sing ya aja sisen-sisen sobe mutara kungku. Wes. Si pateni bler tenan ta. Biasa dalang kulino jedak-jeduk. Uye. Yusuf kowe dak delan le. Niki dipencet Pak dalang niki dipencet. Oh, sing ngene kok. Sing niki lho. Iki lho warna abang kuwi lho. Niki. Heeh. Modal. Wes Pak, wes Bu, metu. Wo lah terangane duboke ning jine. Pak okay. Kang nyekar Mas Yusuf kalian Mbak Niken apa Mbak Sinten. Oke okay, nggih. Okay. Pokoke sing tenanan nyambut gawe iki Sob. Nggih Pak. Ora sembrono. Kuwi dipersani piye yo live streaming. Nggih Pak. Aja ngisini-sini dalang kowe. Nggih Pak dalang. Kula kene sing apik. Kang Mas Yusuf. Aku iki tak silih se. Ora apa-apa. Arep tuwa kono. Mboten napa-napa. Mang silih ning nek gegeden mang cileke nggih. Lho kan ukurane gedhe ngono lho nek lo grono tak kon nyileke disekeng apa kepiye? Oh tak sekengne. Nah ngono dijahit. Ya Yus, gandrungan sik, gandrungan sik. Oh ya. Amit nggih Pak. Monggo nggih. Diat sing garwaning pun Kakang. Jamu menapa kan Mas Yusuf nimbeli kula? Rene yo diajeng. Entukku mlaku langsung ngene iki. Oh, kok gandulane ati mekane nyolayani. Karep iki tok semati amung ana ing lati. Wis rampung, kek kon munggah ke, nggih. Ayo disepoti wae kok. Ya, Slendro Mas, Slendro. Ya. Aku nek ning kene ora gawe modar Mbah Baut ora lega ora jane ati. Serampat. Ayo, serampat Mas ora sanggo mandek mengko. Yo. Kok kepiye kae? Hah? Males. Nesu apa bales kae ora? Bojoku sing bagus dhewe. Heh. Ora dene. Iki ora konsisten iki. Lah piye to? Aku iki kesel nili HP. Lah ngopo?
Jare mau arep di WA. Aku ya ora. Ora buka HP ya, Ro. Oh, lah ya ora salahku, aku ngrini HP ora nang WA. Tenang wae, lho. Apa-apa ki karimano dawuh. Dipaku ya. Ilu jeng dalu, bocange, Mbak Niken, Mbak Bu. Dos pundi kabaripun sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, pinaringan sehat Bagas Wara. Mugi sami sehat ya jenengan. Sing disuwun ngoten, dongane iki sing penting paringi sehat Bagas Wara tur cukup. Bener, bener. Nggih. Ngopo Mbak Baun? Tenang. Kowe ku nek serik ngomong serik. Kayak budhe sing mirsani, oh mati kayak mati. Ora mungkin wong wingi mendem kowe urip meneh kok aja meneh kur gantung ngono kuwi. Gejiret ki ora mati aku kudu. Terus yo matine ki nang suran sandang, Pak. Heeh, Sugeng Dalu Mbak Taun. Ngopo ya? Sugeng Dalu aku kok piye? Ngopo? Sugeng Dalu jenenge jenengan ki dibagekke ki yo Sugeng Dalu. Hey. Mas Dalang Sugeng Dalu. Ki mau tak aturi munggah ki wis tak WA. Oh, ning HP jenengan centang siji. Oh. Ora ngerti ngono. Ngopo? Ya telung dina ki pake takun tek. Lah kan wis tanggal genting no ora tak ngono. Nek ciloko ki aku matur nuwun. Lho paringan peyek we luar biasa sak. Ember peyek ku. Kula mboten ngajak. Heeh. Lah kula. Lah kan lho bagiane ning kono. Wes komplit. Urip ki nek akeh bener ngene iki ya. Nggih. Urung opo. Lah kowe sing entuk duit. Alhamdulillah matur nuwun nggih Pak. Mugi-mugi pinaringan sehat. Lah kok aku blas rezekinipun. Aneka peyek sari menir Gunung Kidul. Nggih. Gadung sari Kidul Beranang Pak Suprapto. Oh Pak Suprapto matur sembah nuwun Pak Suprapto. Lancar rezeki. Lah gini wis entek to. Goleki opo? Ayo tunggu bagiannya konco-konco sampai rakno meri sampai wis untuk bagian duwite. Ikin kula niki duit yang lebih wong wedok. Aja dia mau ngomongnya Mbah Baut. Gak masalah nanti kaya wong tipis. Ayo. Jatahmu kuwi bae. Lah sengoro kuwaca iki. Lah mergane? Lah aku sekolah biyen ki ora maca gunulis tok kok. Ayo. Matur nuwun ingkang bangun wonten ing kaludangan dalu punika marak sowan kula Niken kalian bojo kula Baut. Mugi katampi kantorning penggalih wonten ngasanipun Bapak Ibu ingkang mirsani wonten ing pesta rakyat Gunung Kidul. Tepuk tangan. Luar biasa. Sedaya pinaringan sehat. Bapak Ibu usah mungkrung dereng. Ampun, dan niki ungkrunge teng ngandeng. Nah, dereng. Niki tuh saya mudel niki. Oh, jare Bu, sana sungkrung nek niku Mbak Niken. Napa? Putul. Ah, wis lewat. Putul kaya ngene. Ah, wis ganti usum kaya iso napa. Dereng bingan niki acarane pesta rakyat. Heeh. Iki saking tim kemenangan nasional Ganjar Mahfud. Jos. Luar biasa. Inilah mendekati rakyat dengan sosialisasi lewat budaya. Luar biasa sing jenenge nyenengke rakyat seperti ini. Nah, karo piyayi budaya. Wong Jawa. Ngon
ngono. Anggri wis digawe remen penggali e. Ngono, oh, tenang. Tenang. Kandhane ra usah dijawab, biasane rawuh dhewe. Tepuk tangan. Ini yang dinamakan dari Gunung Kidul untuk Indonesia. Tetap semangat. Semangat. Yo, semangat ya semangat ababmu ki lho. Iki ana slogane, Mbak. Napa? Slogane iki lho. Napa niku? Ganjar Mahfud menang, menang, menang. Ayo coba anunen ayo cakno. Eh, Pak, slogane yel yel dadi. Semangat. Wis sik, no. Ngene lho aku ki lho. Ganjar Mahfud menang. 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 Semangat ngono ku. Iya. Pak kok mengi ya to. Ya kan bojoku wis muni gak ku ki ngiyani nek. Lah kaya gridem ngono lho, Mbak. Oh iya. Ganjar Mahfud menang. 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 Tepuk tangan. Kudu semangat. Kudu semangat. Kaya aku. Meringet iki. Ora usah dilap kok dak ketok ora semangat ora dilap ringet iki. Kemringet yo. Lah iki bukti otentik nek awake dhewe nyambut gawe. Bukti otentik apa wingi ning omahke yo wong loro awake dhewe kemringet nyatane. Lah kaya ra seje kuwi. Kaya ora lem. Ora lem mergo niku. Lah bareng enek jaket ireng. Apa? Nggowo montor kok awake dhewe kemringet. Mongko barangnya wis ora eneng. Ditagih dep kolektor. Kula nggih ngomong lha nika tuntunane nika ya aku. Tuntunane ipung aku ngono. Ngesaken dawuh tamu undang tamu undangan ingkang kawula hormati. Nggih. Kula kemawon matur nuwun. Menika awake dhewe yo atase awake dhewe. Nggih. Timbalan sowan ndherekaken dalang undang Ki Ki Yusuf. Yusuf Ansor. Ansori. Hah? Orang guri. Orang gurin. Ansor tok. Heeh. Orang gurin. Orang gutrok. Unune-unemu, Mbah. Ya. Sak unune-unemu. Nggih. Lah lumayan nih sing muni tanggoku kuwi wis ora muni blas, Kek. Heeh, iya. Lah iya, aku ki sak unune-unemu kuwi sing muni. Kok wis ora muni ndak dadi rubungan. Heeh. Mbah Baut wis blas ora muni. Nyilakan. Ya alon-alon. Nggih. Nggih. Bile mangke wonten dawuh dos pundi nderek. Ha iki karo maca nawala. Nggih. Okay. Karo salam-salam. Oh, salam-salam. Okay. Tambah seger kuwi engko. Lah ngopo? Lah ning salame. Kaya jangan bening bae. Oh, iya iya iya. Jangan bening ora kowe kuwi nyambut gawe mangkelke kok. Wis tak omongi nek masake tak pengin ninggal dolan. Heeh. Wingi iki jangane didak-dak pitik. Aku arep mangan ning kono keri ceker loro. Ora, ora pitik udrek-udrekane ning kono kurang ajar bojoku. Wis tak omongi nek masake ditunggoni aja tinggal dolan. Idak-idak pitik ceker loro ning jero kono kuwi. Pakmu, kek ora mergo jangan geker-geker pitik. Lah ngopo? Keki aku ngesop ceker. Oh, lah aku ra sida mangan tak genah kuwi keker-kekeran pitik lho pitike wis nganti kacar iki sikile aku. Lah sak garwane sampean sing ora mudeng kok niku kuwi, Mbak. Lah kandhane kula niku karep kula niku sesuk niku ajeng kula ijolke. Oh, rasah wani-wani ngidolno aku. Pokean tombokmu tak kandhani. Ha kok ngene arep dijolno nijole bagus lho ora jero kowe. Yo tur nek upama kowe di bojoku bagus ora mungkin lemu ngono kuwi. Lah mergane? Geges geges tak kandhani. Ha kowe piso ki mlaki-mlaki mergo bojomu ora petha kaya ngene iki dadi wis dadi iso semeleh lho. Iki jenah nyata iki. Monggo pun lajeng aku. Mburi kang nggih tene kena iki yakin. Saya Waryanti kowe. Iya halah. Anggrek nenggon Facebook nanti hihihihi, ngelingi, pengen nani, momong, ngopo, momong ngopo, momong bocah nanti teh. Nak moco se, moco. Dah sing mengeng moco, yo sopo mau ngomongan dewi dewi kok terlalu terus kok se. Salam kagem sedaya warga wilate Karang Mojo Gunung Kidul. Ugi kagem sederek Pandagyu, ugi kagem sedaya warga Gunung Kidul DIY. Umuk pene iso maca kowe. Kagem pamirsa YouTube Pandemen Ringgit Purwo, ugi kageman satu Gunung Kidul, matur sembah nuwun. Kowe iki. Wis gak ana aja lek nang maca, nak jeng wis rampung lek maca. Lah aku nek diarani ngregoni wong maca. Mang maca niku. Senengane mutungan to. Ora iki ana ana request. Nggih iki. Diwaca, diwaca. Nggih. Diwaca. Wis mbak nikan wae mergo iki ora ana kese kok ndak nesu kae engko wong kene. Kosek to ngopo to? Nulis kok rene ngletik iki kepiye to? Yo.
tulisan kok gandrian kabeh iki nyare maca kepiye ora. Be nganggo suwean teh. Oh, amplop yo. Yo sing gedhe tulisan. Dari Ririn Ciprut request lagu Cinta Tak Terpisahkan ciptaan almarhum Cak Tiken. Oh. Yang nyanyi Ririn Ciprut. Kiu aku maksudnya Ki Yusuf. Oh. Oh. Ki Yusuf. Ki Yusuf. Disingkat Kiu. Oh. Nek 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 dianu pindho ora apik. Lah kok piye? Yo do Kiu Kiu yo. Salah lek. Pisan bae Kiu ku anggere ayo do leren kene kek Kiu Kiu. Geseh geseh yakin. Bangkrutku yo mergo Kiu Kiu kuwi kok yo. Heeh. Kiu Kiu nyapa? Kiu Kiu yo apa? Lah ora ngerti. Songo-songo nek. Sama Mbak Nikensia. Iya. Kiu dan Al makin jos. Al. Ansor laras deh. Oh. Siap. Al ki alamat. Angkatan laut. Mosong DLL gede ansor laras. Ya ora mungkin dengan alamat. Kiu kan iso disingkat ngono kuwi nek Ki Yusuf ki Kiu, ansor laras ki AL. Heeh. Nek Baut Sarintem BS. Buat bosok. Berarti salah. Undang bintang tamu kur BS-an. Kira popo kan awake dikur go imbu. Ya ora wong sing dipilih ki mergo sampean ki gak yang tenan kok ya. Oh. Amin. Lagunya buat aku sendiri. Transfer menyusul. Sing marahi goblok ya anggere kur go nyusul ngono kuwi. Lah wong teko dhisik pirung mesti pinter aja meneh nusul. Kok kiranu gek lali ra teko. Mbah, sampean iki rasa repot. Minggu sing nembang aku. Oh. Dadi sing ditransfer ki aku. Oh, saya jero iki. Luput. Engko dalange aku gek tak tancepke kekayone bubar. Kok ya rene mayang rene. Ampun mboten malah. Ampun rene to wis to. Walah. Mas ampun. Ngapa? Kula mayang pisan pitik rung mangsa mundho ngendhog. Ora nek duwit ki ya wangune ki nek lingguh kene arep kono rak ya ora wangun. Ya mengko wae ki diwaca sik kuwi nawalane isih ana kuwi. Rewel ki mendaya iki. Pak Bandem sempala kok kene lho. Halah lek mung Bandem wingi wis rung mari wis arep Bandem. Ampun di Bandem niki wis duwe dhewe. Bandem ku ki rasa sae tak Bandem ki tak kandhani. Saking simbahku Mbah Wartoyo. Oh, mbahku kuwi mbahku. Nyuwun lagu Tali Kota. Wah, ki sengoro saiki wis ora model, saiki wis nganggo klik. Ngono. Kepiye dilepot? Kae bojoku wis tak tukokno remote kok. Kepiye coba? Anggrian untu. Klik. Ukur piro? Ukur piro? Ora mesti. Klik. Pengenane iki kotange patang dino ora ganti. Lah ngopo? Remote manjer. Mentale nganti ngelenyet. Klak klik klak klik iki piye to remote iki? Wis rasa ganti ki. Lapen wae aku yang ngono ya. Iya, Tali Kota Mbak Nikensia sama Mbah Baut. Matur nuwun. Transfere mengkeh menyusul. Alah. Nganti koyo ngerti dalane arep nyusul ki. Kuwi minum bang ki Mbak Nikensia karo Mbah Baut. Oh. Enten awal omelih mboten sing nganggo transfer. Lah sing ora kuwi kok transferan iki. Cash iki ana 50.000. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mbak Cangik kula badhe nderek latihan ngendang jaipong. Nah, nyuwun gending lali janjine menawi kepareng badhe nderek latihan ngendang jaipong matur sembah nuwun nggih. Saking sinten nggih niki ngapunten. Saking kula. Hah? Sampeyan nek cash ki terangane diwaos dhewe ning dalange. Ha iya. Sampeyan ki apa iso jaipong? Sing ngajari kimpulna sinten? Lah sapa? Kimpul sing ngajari sapa? Sapa? Ngilmuku tak tekno ning kimpul mulu aku dadi goblok iki. Kuwi tekne jenengan ra iso. Mana iso? Gek kimpul wis sing tekno. Berarti sampean ra ikhlas le menehke ilmune. Bojo kula ki latihan ketipung apa? Jenenge jaipong. Jaipong ki isone gur tung tung dang dang pedot. Asule dang pedot tak tung tung asule tak tung tung wedi pulang. Nggih monggo cekak-cekak to. Wis ngene ya kursi siji kur tung tung krok kowe mau. Ki Tali Kotang nggo Mbahku Putri, Mbah Baut karo Mbak Niken sing sijine Mbak Niken. Oh Mbak Niken si ayo. Ayo no aku wis jeleh kok. Eh rasa ngono kowe. Tanggunganmu ki jek jero karo aku arep jelek kepiye. Lah ngopo lho wong aku ki
Lha aku ngragati kowe ki entek-entekan lho nek kira jileh kepiye. Yo barang aku kari ungkris-ungkrisen tak culno lihat antemi kowe kok sembrono kowe ku. Ayo sia. Ayo sepati kanca-kanca. Ayo nah, ayo nah. Rame kae yo biasa. Ngopo sapa sing trem to? Karo gedhe dhuwur yo apa pendadak ngaso. Ra mungkin langsung finish. Wingi wedangan se lagi ngegulno. Wani po karo Mas Sulis. Lho, arep ngono kae nangisan kae kita kandhani. Lah wong kae ki nek anu pendeleng-pendelengan kalah rupeyek kok. Peyek ki wis cilik nganti aku tuwa ku rung tau kedhep matane. Nah, iya nek moto peyek. Oh, matane iki mau saka kacang karo dhewe. Matane iki beda. Ora sak ngene aku nang ngene no matane no. Bocah ngene aku. Sensitif banget to bengi. Lho biasa masih muda ya, Bro. Lelenge iki lho Pak Sigur. Ya barang tekan kon sensitif apa mah? Sensitif. Sensitif. Karepmu. Iya. Udah kok kisut. Lho iki ki diet tak kandhani. Lha wong sing dolemu ki golek cilik. Aku ki diet gampang rasa olahraga. Lah ngopo diet? Mangan ati. Kok ora geges wis kowe. Eh, awak cilik kok diet. Lho piye? Arep dadi balung apa piye? Lho, ora ngerti model. Kepiye? Model iki ki. Model apa? Model. Model mati. Model, model ondel. Niku ki ora mergo diet. Lah, kahanan. Ora enak sing dipangan, ora enak sing diliwet to, saiki opo-opo. Aku ki kuru ki mriatinke kowe bu rasa umuk kaya ngono kuwi. Nah, aku lemu kowe sing kuru. Tak rewangi kepiye kowe nyambut gawe ning ditinggi geges ning omah ki rasane kowe teplak, teplek, teplak, teplek. Wes masalah rumah tangga kok dirampungke ning omah. Kok rampungke karo kowe ya. Ben tak rampung karo kene. Lah iki nek celuke kepiye iki nek iki Mbak Nikensia. Aku Niken Sarintem. Celuke kepiye apike? Men iso bedakke. Ben beda, ben beda. Nek Niken ngono kabeh ning kok coba celuk ana percaya Niken ngono. Niken dalam. Bedane bedake, bedake. Sarintem. Halo. Sialan. Ayo coba. Jenengmu sapa? Eh sialan, sialan. Ora nggulan to. Ora. Tak kira ki sialan ngono to. Iya, iya. Sia, siakan aku. Aku disia-siakan. Iya, yeah, aku tuh bisa membaca wajah kok ya. Kan dari statusmu. Iya. Wong saiki iki gayane iki ngupload status iki jane ikut buka diri sendiri. Ya iya galo tulis galo. Berdoa nang nggon HP, mongko nomor HP Gusti Allah ora duwe. Kapan arek kabul ya aku yo ngono. Pencitraan kok. Kaya aku iki ora tau nggih status. Kang apa? Ora tau nemu kahanan kepiye-kepiye. Ora tau nduwe paket. Bener senang. Oke. Lagune napa nyanyake Tali Kotang? Lagune Tali Kotang sing nyanyi Mbak Niken karo Mas Danu Muryono. Waduh. Wow. Danu Muryono dalam kurung baut. Maaf Mas Yusuf. Ngapa? Kalau nanti pakai nama Danu Muryono, ya, saya keberatan. Lagane? Karena setiap pencairan saya mesti nganaki. Lho berarti sampean ora menghargai ibune jenengan sing maringi asma kuwi. Lah ning nganggre tompo dhuwit ki mesti nganaki wong anggre Danu Muryono ki celukan saka bank. Ning nek berarti lung rawel wis ora nganggo anakan. Berarti baut ora iso nganaki. Weh manak karepe dhewe nek anak kene. Ketoke malah sing sensitif iki kene ketoke. Lah wong kene urusan bank kok baut ora iso nganaki. Pengen nyoba apa kepiye? Cili oke wonge tak kandhani. Liyane yo mengikuti. Ayo. Ayo. Tali Kotang. Iya. Tali Kotang. Nggih. Pun sedikane Tali Kotang. Ayo, Dek. Oh,
telu kuwi wujud katresnanku kuwi melu aku lagu mlayu apa kurang larang mungkin jane kowe ilang ning ngendi kanggo goleki goleko transferan. Ya rono mlebune. Lah jare nusut. Aku lak ngomong to. Iki rak sing request mbahku. Simbah. Oh, Simbah. Ning Simbah ora ndek rekening, lho. Saya jeruk. Aku memang ora yakin nek si rekening iki arep nusul. Santane ya umpama ditransfer ya ora mungkin dibongkon aku. Lah aku lek wis ngomong to tak kon buka rekening. Lah wis lah aku. Rekening apa? Listrik. Iyo ram lebu-lebu mosok. Malaman kok ora tuwa ora tuwa. Rekening bang, rekening bang. Tase malih. Iki mau sing saka Hong Kong iki mau. Oh, saking Hong Kong. Ugi wau Pak Topo, Mbah Topo. Mbah Topo. Kalian Pak Suprap request podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning apa Lintang Asmoro manut Mbak Nike. Siap, monggo. Gimana Mas Lintang Asmoro wae sisan sing pelek. Oke. Oh. Yo. Iki mau sing apa? Lintang Asmoro iki sik. Oh nggih. Iya. Iya. Ngopo lho, Pak? Ora ngopo-ngopo isih kuat santai wae aku. Gurtene ora krasa-krasa. Jenengan wau turene tanglet Pak Sudarsono piyayine ingkang pundi ngoten? Piyayine lenggah menika lho. Iya. Lujeng dalu, Pak. Sing dalu, Pak. Sehat selalu. Sehat selalu. Pokoke sukses selalu. Piyayine Wibowo ngagem blangkon kuwi jenenge nguri-uri budaya Jawa. Iya, iya. Cilik aku mbiyen yo. Ngopo? Cilik aku mbiyen. Ki pas kram dene. Ora mungkin mau cilikane semono to gedene semene. Awak sak cuthik ngono kok. Nggih. Wis cuthik iki. Iya. Yo Lintang Asmoro. Ha iya. Ning mbah aku oleh blok ora. Napa? Iki mau iki sak awan ora percaya takono ki aku sak awan iki mau ngendangi jadilan. Jenengan? Heeh. Oh, awakku kesel tenan, kok genten ana rene ya. Santai mau. Kula wau niku jane entuk tanggapan jadilan. Heeh. Ning kula balekke. Mergane. Lah demite pun melu gene jenengan kok. Tapi aku demit orangnya yang celoblas pun melu rombongan ini Mas Yusuf ya wes ini awakku kesel aku sampean dalang aku tak sing dagel oke tenang ini sing dalang sing lucu awas oh tenang mawon makanya kurang lucu tak patenane lampu nih ampun aku lo malah samar bujuk kulo rasa ngerdek aku ke sekolah aku ke gone dalang kok dalang apa? Dalang kerusuhan. Dalang kerusuhan. Iya. Iya. Ayo seragam ke ya. Iya. Iya. Lintang Asmoro Oh.
dipisahno. Betul. Ya. Tepuk tangan men semangat. Aduh gembrobyos Pak. Ora apa-apa. Tak ngelap keringet. Jenenge wis kadung saku. Ibu tak nyuwun tisune, Bu. Alhamdulillah. Mboten beto kan Ibu, Bu. Mosok ya dilapi nganggo kanebo. Pondok boros nganggo tisu kudu diguang-guang kanebo kari meres kaya. Sake bojo kula niku ya kepile. Pundene awake dhewe ngersake lelaku. Nggih, Pak Sinten. Pak Sudarsono, Pak Pondorande Sudarsono ingkang nenggani. Mbok bilih ngersaken lelaku napa, Pak? Paring dawuh. Nggih, napa? Caket. Ya iya ngersake lagu napa ngono. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Cek ngono lho. Nek entuk anak semangat. Sowan biayi ki aja kaya. Oh tanya ibu. Wah. Ternyata ibuke ora gelem di aku ibu. Tanya ibu. No. Mboten ibu monggo. Monggo manut bapak mawon lagune napa gitu. Saya disuruh bapak, Bu. Lagunipun menapa? Suruh mendekati ibu. Yo ora mendekati, ngersake lagu napa? Minta lagu apa? Kayak syutingan nggak? Ibu itu kalau dalam bahasa Jawanya oh. Itu malah girap-girap. Bapak biasanya lagunya Sewu Kutho. Sewu Kutho. Saya nyerah. Lah kenapa? Modar iki engko. Lah ngapa? Lah kenapa? Arong kutho wae pridel kabeh kok. Sewu Kutho apa ora entek sikilku. Maksudnya itu lagunya lagu ora teges kayak ngubengi seribu kota ki ora. Paribasane. Wes tak coba ngelalekake. Betul aduh langsung. Aku ora ngapusi. Alah wingenane ngapusi kok. Isih tresno sliramu. Umpamane. Ibu takut beneran. Ibu be maca Al-Fatihah. Tak sedhiyah iki Ibu maca Al-Fatihah ayat kursi komplit. Bu, ini saya tadi dari awal bilang, Bu, kalau di Gunung Kidul ada makanan ekstrim, namanya putul goreng. Nah, mohon maaf, Bu, mohon maaf, amit, Mbak. Nah, kira-kira seperti ini putulnya, Bu. Ini makanan ekstrim, namanya putul, kan? Ya, 50-50 lah sama Bapak ini. Weh, ya, Bin. 50-50 ki artinya tangeh lamun. Ini bahaya loh, ini bahaya loh, ini. Mohon maaf Pak. Mohon maaf Bapak. Bujo saya itu kalau bercanda memang keladuk. Oh, kok ora iso bahasa Indonesia. Bujo saya itu kalau bercanda keladuk. Keterlaluan ngono. Sing malih. Pasih. Oh, nggih, siap. Nah, ini mau yang dari Mbak Ririn tadi yang minta cinta tak berpisah tak terpisahkan. Oh, sing duh gandul-gandul. Ingat piye? Duh dino gandul. Dino gandulane. Dugeno gandulane. Kok sing karo ngene nek wong wedok omongan iki dirungokke. Atene gembang. Sing bener iki ngene iki. Dugeno gandulane. Pegane nyulane. Dugeno gandulane. Iki. Ngene iki lho ngene iki. Dugeno gandulane gedhi. Saya parah iki. Dudeno gandulane gedhi. Wis rene. Ati tegane nyulayani. Oh, iki sik nyilirani Mas Biso. Ha iya iki pamundutane duwit nek kene kono ku ya ora. Duwite milih kaleng sinten? Karo Mbak Niken sing dikersake. Oh, Mbak Niken siya meneh. Nek ora karo Mbak Yuku sing guseng dhewe ku ya ora apa-apa. Buten maning kula mosok ngelok kuwi. Ngono kepiye? Bayuku sing kepiye? Sing napa? Guru sing dhewe. Wah, ya sembrono guna ireng kok dilono gusang. Ayo kene. Kene aku neng kono Mbah Baut neng kene. Wah, lha iki. Wis kene wae tak kene buat. Muga-muga. Ampun masa ketapa, Pak. Ora patrape.
Ora apa-apa iki. Ora lancang kring. Seneng. Nene utawa aku wis ngoleh. Sing ajeng dalang bojo kula kok sing gel-gelan aku ki kepiye? Aja Pak, aja Pakmu. Aku sing gel-gelan. Sido yo ngeyet. Pakmu ki klambine spray kaya ndalah. Duh, alah Gusti. Piye kuwi Gusti nyuwun pangapunten jenengan tekake untune kecogro bile bile iki malah kaya es krim pemike kene gak nganggo kuwi oh pakmu wis pakmu waya pak gak iso mung ikur makani wedhus malah dalan. Ora ge ayo mulih bae puak. Nggih. Ana wong sing ya aja sisis-sisis sobe mutara kungku. Wes. Oh. Hei, aja dipateni. Bler tenan ta. Ayo suluk sik tak ngrungokke. Oh. Ngopo to ya? Kula malah gel-gelan mboten mboten lho Mas Dalang mengke bojo kula. Oh iya. Eh jar. Ora pas ku guru ya uye uye uye. Oh iya. Biasa dalang kulino cedak-cedak. Uye. Yusuf kowe dagelan le. Niki dipencet Pak Dalang niki dipencet. Oh, sing niki lho. Sing niki lho. Iki lho warna abang kuwi lho. Niki. Heeh. Modar. Wes Pak, wes boh metu. Yo lah terangane duboke ning jine. Barang kepencet yo lah terangane iki lho lek nek nyilih iki rasa tuku udut aku iki. Gur kari nyokot debok wis kedial kedul kedial kedul. Ya ora ngono kuwi nggo apa ya? Fungsi panggung ngono. Nggih, Mas Yusuf, wonten dawuh Pak Dalang. Niki wonten pamundutan raga. Nggih. Saking simbah kula. Nggih. Niki ngersakaken lagon. Sane sing dhuwur, sing dhuwur. Nggih. Bariri. Eh, keduren, Mbak. Dari sing dhuwur. Niki ngersakaken lagon Tirta iki-iki. Cinta tak terpisahkan. Cinta tak yeah. terpisahkan. Saking sinten Pak Dalang? Saking dene menika. Saking Mbak Ririn Siprut. Saking Mbak Ririn Siprut. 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 Nggih. Iki kang nyekar Mas Yusuf kalian Mbak Niken apa Mbak Sinten. Nggih, okay, nggih. Okay. Pokoke sing tenanan nyambut gawe iki sok. Nggih, Pak. Ora sembrono. Kuwi dipersani bi ayo kek live streaming. Nggih, Pak. Aja ngisini-sini dalang kowe. Sembrono, sesuk tak jane Bali. Sendika dawuh Pak Dalang iki bayarono. Lho cakelan kok mbayari dalang iki kepiye? Alah ngunut kowe nek sok jama yo. Dalang isih ngepres aku ki main ping 7 entuk swidak. Iya. Pakmu, pakmu. Apa? Wis niat tenan dadi dalang? Ya bismillah Bu sapa ngerti kok bar Yusuf gek terus aku. Eh, wis niat kepiye? Tenan tak baleni niat tenan. Yo, ngene-ngene. Kepiye? Nek sing jeneng dalang kilak Purbawaseso, apa meneh nggawa waragono, nggawa wiyaga iki berarti siap bayari. Oke, siap deal. Kudu siap. Deal, deal. Bose teno to atise nek bayari cah. Wis siap urung lha iki nek sing jeneng sing bayari Mas Yusuf nggih. Nggih, kula sing bayari Pak Dalang. Lho, wis siap. Wah, yo dalange kowe bae sop lha kok rasaku nek bayar semene. Yo wis kerene wong senengane kok. Ayo. Lah mosok lungguh sedilit kok bayari semene bani lah tenek pekarang aku ludes. Wes ayo rapat-rapat ngene. Nggih Pak Dalang, kula kene sing apik. Nggih. Sakderenge kula kan ndagel cara pripun niki? Yo manut aku dadi versi Jogja apa versi Solo Tigo apa? Kang Mas Yusuf. Eh, aku iki tak silek se. Ora apa-apa. Arep tuwa kono. Mboten napa-napa. Ha iya. Mang silek, ning nek gegeden mang cileke nggih. Lho kan ukurane gedhe ngono lho nek lho grono tak kon nyileke disekeng apa kepiye? Kok tak sekeng
meneh. Nah ngono dijahit. Ya Yus, gandrungan sik, gandrungan sik. Oh ya. Amet nggih, Pak. Monggo nggih. Diat sing garwaning pun Kakang. Jamu menapa kan Mas Yusuf nimbali kula? Rene yo diajeng. Entukku mlaku langsung ngene. Kang Mas. Aja kaya luwak mlaku. Hei bunga ra kaya bengi iki. Orang ira aku iso nggawa bintang tamu Mas Yusuf. Nggih, Pak Dalang nggih. Nggih. Yo matur nuwun Mas Yusuf kersa rawuh. Nggih, matur nuwun. Bot-bote kula dibayar kalih Pak Sultan. Lah iya, seniman ki rasa ngitung bayar. Nek kurang rasa teko yo. Murahe kok ngitung bayar kok kurang rasa teko. Lah witena tuwas teko nang ngepres. Nggih, Pak Dalang. Aku nyeluk edik ngono ya, Pak. Edik ora apa-apa. Dik niken. Heeh, dik niken sarintem. Iya. Bengi iki. Apa Mas Yusuf iki parfume ambune wangi tenan. Heeh. Alah, coba nek awor bojoku. Nah, iki sing paling awet sing tengen iki Fresker. Sing kiwa. Pas go nudil iki PPO. Lah ro parfume apik nek masuk angin ya padha bae. Penting sehat kok ya. Mau ono pamundutan sing wis dingentikake karo Pak Dalang. Judule cinta tak terpisahkan. Saking Mbak Ciprut dengan ngersakake. Nggih Pak Dalang sembah Pak Dalang. Pun aturaken kagem para pandemen. Nggih. Matur nuwun tenan lho Mas Yusuf. Nggih nggih, sembah nuwun. Benjing malam kliwon kepanggih malih. Nggih. Lho, wonten ing acara wonten nasi ono pasar sapi. Kula kurang ajar bapakne Yusuf malah nang para kusuma kurang ajar bapakne Yusuf. Aja sang ajar-ajari ngono kuwi no. Enok piye to? Lah Kartono apa sapa? No sapa? Karyono. Kula aku dadi dalang iki Purbawati to enok. Heeh. Iya ya. Dadi manajer sing rada apik. Manajer. Iki mau sing dikersake aku karo Mbak Niken. Iya. Iya. Nggih, monggo Mas Yusuf. Ngaten nggih, Pak Dalang. Nggih, nggih. Oke, monggo. Mbokmu sik ya mbokmu aku arep. Anu. Dik saiki mbok. Ya biasa. Wong kere iki perubahane cepet banget, dadi wong sugih, Dik. Andar. Lho sing ora kira aku lho dadi dalang. Ning dadi dagelan iki jan ya abot ya, Mbah ya. Abot nggih. Ora eneng sekolah dagelan. Lah piye? Obat gurune jeblok dhewe sanganmu lan. Lah kadang gurune kalah lucu karo murid e malah kur nangis. Ayo Mbak Niken kene. Ayo. Kula nggih niku Mas Yusuf. Nggih. Nek umpama dagelan ki rada larang sithik ya mun persula. Oh nggih nggih matur nuwun. Rada rekoso dadi dagelan iku. Nggih, jan rekoso kula ngrasake teng mriki rekoso. Penak nang kono. Lah niku kangge penggalian ingkang bincang. Nggih Pak Dalang nggih. Ampun suwe-suwe bojoku. Kula ora mentolo nyawang bojoku dalang. Iki sing kiring ngeten ora aku ra iku. Rangkep aku pi teles kabeh. Saking ijo goblos aku ijo. Wes genjo kerene. Lah kene kaya saya pucet aku. Wes menene kono sik, wes ben dadi dalang. Oh iya. Ben dipanjake karo Dik Niken. Eh, monggo. Bakso, bakso. Eh, ngecek. Lha aku anggere liwat ngarepan Kang Ting iki bakso kok ya. Keprak yo jago yang ngono kuwi kok bakso. Monggo, Mas Yusuf. Monggo Mas Yusuf. Kali Niken Cia. Lho. Spesial buat Mbak Ririn. Iya. Selamat menyaksikan. Oke, siap. Angsur laras lho iki. Iki piye iki kok ilang iki? Wis makan dolane hati tekane nyulayane jarene sehidup semati apa ilati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dolane makan dolane hati tekane nyulayane jane aku tresna ilano aku lunga ati ra kuat nandang rusak rasa rono cinta sedang gak beneran aku cuma buat simpanan tukang mas jane aku
Niki wau gandeng kontrak lo namung sampun limbukan kulo kepareng badhe. Monggo lakone diteruske. Ya neruske lakon, kulo tak neruske lakon urip kulo. Ngaturi. Ya lho gek lakon kulo mencundhel ke malah kon nglakokno liyane. Lakon urip kulo menjudheke ke malah kon nglakoke wong liya. Ha ya wis pancen kabeh iki anu ya Mbah Baut. Yo ternyata yo ning kene gobyos tenan kandhane. Aku neng kono yo gobyos wae. Yo wis. Nek junjung ampun dhuwur-dhuwur rangkepane ketok. Anu Mas niki manguculi Mas. Manguculane dhewe, mamo takleke dhewe kok. Wah, yen kula niku angel muculi Mas. Ya kene, kene, kene. Marep rene lho. Wah, jan iki. Iki carane ngene. Waduh. Mulane wong ngadi nali ngono pe ora dong kok senengane lancang rene dalang. Gusti Allah wong tuwa ge ditarik kaya ngono. Ya mak iman ora kapan-kapan aku kleru ditarine nggih matur nuwun jan iya ngalah jagungku sak kringet-kringet iki nek kringet sak jagung-jagung kringet sak jagung-jagung lha nek jan yo berarti tugase dalang karo dagelan iki saling melengkapi saling melengkapi oh ngaten tur nek dagelan iku nggih mung pelengkap wong tembunge mendagelan besik daki meledak gel iki tugelan iki tambah nggih sak sapa wonge sing iso nambah lan ngurangi tembung dadi gumyaing swasana iku jenenge dagelan oh ngono kamu sih dereng gadah jenengan. Kula men nggih gereng. Tur nek menurutku lho Mbak. Iya. Wong dagel karo wong lucu kuwi beda. Oh ngoten. Bedane iki nek wong lucu sak obah polahe lucu iso diguyu. Ning nek wong dagel kuwi kepiye carane mikir ben gawe ben iso gawe wong guyu ngono kuwi. Oh, lha kuwi kepenak dagel eneng bangjo.
Lah piye? Aku wingi petuk bocah ki guyu terus berarti kan kepenak lek ndagel iki. Lah iya mergo nek jenengan nganggo kostum badut kan. Ora masalah kuwi wong-wonge rada ngene. Ya sak jawa sampun Mas Yusuf. Ngapunten Mas Yusuf nggih kene kumawon. Mboten ateges ngicali raos. Janipun nggih mboten pas jejering dagelan kok lungguh wonten mriku. Lho ora apa-apa. Iki wayah limbukan kan ora wayah pakem ngono lho. Oh nggih kula riyen nggih pakem nggih pun mantuk. Nggih tumut limbukan iki. Ha iki dadi grasi ya. Ora tegese pakem ki ora tegese rumah sakit pakem. Iya. Tegese iki pakem ki lakon. Nah, niki ora iki ora tegas kok metu kok pakem ora wong jaman dhisik iki limbukan ki ora pakeme, urung-urung ana pakeme. Oh, kayake ngono kuwi. Napa menika? Kesem malih saking maksude nyuwun lingsir wengi dipun langgamaken matur nuwun. Terus niki wau nggih enten. Ora kur maksude kono wengi-wengi lingsir iki. Kuwi lak lingsir. Lingsir wengi. Tak kira maksude lingsir wengi-wengi. Sapi duro bisa nendro. Dakudu. Ya ana pamundhutan. Napa menika? Dadi atis saking Pak Murgiarto Banjarnegara. Oh, nah, iki sing lingsir wengi sih di dhisikke di sragenke apa? Iya. Yeah. Nggih, langgam terus sragenan, Mbak. Siap. Via, monggo Mbak, jeneng Mbak. Iya, Mbak Via. Jeruk karo tangine adem rasane. Mari jantung pun naon teras ke Bandung. Rombongan anak-anak. Ada, berarti ya. Berarti rai-rai kuwi rai-rai Sobo Langgar. Oh iya, langgar ustadzah. Dhisik iki Sobo Langgar kek siki melanggar aturan langgar. Maksudnya langgar ki nganu lho, Pak. Yo. Yo, lagune lisir wengi. Apa no lisir wengi, yo. Langgam yo diserake. Langgam yo. Sepira coba, Mas? Yo. Ling, ayo ling. Semono dhuwur yo, Nak. Mbak Semolo kundi ora. Lingsir wengi, Beb Ipang selamat malam. Nggih. Kak Dari juga ngantuk Kak Dari. Tadi Pak Topo, Mbah Topo. Oh iya. Mak sing ngersake podang kuning. Podang kuning diganti dadi ati mboten napa-napa. Oh nggih. Ya wau nggih. Enten mamundutan dadi ati kok. Oh nggih. Mangke pun dadosaken setunggal mboten nek kerah santai mawon nggih. Ya, ayo ya. Mbak Via, monggo Mbak. Tak bantu sampe Mbak.
Lingsir bengi iki kanggo penutuping wanci limbukan iki kabeh sinden ngadeg. Iya, Mak. Heeh. Nggih, monggo. Kabeh sinden ngadeg iki lali janjine di medleke stasiun Tugu. Oh iya, Mak. Heeh. Terus mengko ning Lewung. Iya. Oh. Ayo. Lali janjine ngadeg kabeh wae sindene. Sinden. Lah yo sing kendang mau, sing kendang sing arep nyumbang jaipong mau. Oh iya. Heeh. Monggo Mas, wonten pundi piyayine? Sinten Mas Dalam? Oh sing digawe sing ajeng apa badhe nyumbang kendang mau. Nggih. Oh tadi. Oh niki ini. Oh ini. Halo Le, jare kowe supet. Pon mari Bu, urung mari kowe. Ya maju. Pun mari Bu, supite tenggene Bang Suryono. Nggih. Ora loro kur semaput. Sinten asmane, Mas? Asmane sinten, Mas? Dikta. Mas Dika. Dikta. Dalem Dikta. Mas Dikta. Oh nggih. Oh iya. Dikta. Iya, Le. Yo digoleki nggon kendangi kono, Le. Amit-amit. Nggih. Yo kelas berapa, Mas Dikta? Kelas 6. Sama si luar biasa ini. Sama Mbah Bau juga kelas 6. Berdua awale kebarpi ke kelas 7. Lah iya no. Eh, aku ini peng telu kok kelas. Iya. Cantik-cantik ya. Ada Mbak Anggi. Ada Mbak. Mbak Yanti lagi anu Mbak nih kan. Pipun. Lagi. Hello. Oh iya. Ora wong wingi apa nang kamar mandi masuk angin apa piye. Oh. Isi. Oh, alhamdulillah. Ngomong lagi meteng lho. Lah iya, ora ngomong ngono wak dedakno. Mosok kurbaten aku kuwi ngono. Ora mangga. Apa iki makna apa niki wau Mas Dalang? Lali janjine. Lajeng stasiun Tugu. Siap. Terus keri dhewe Lewung. Juragane bakmi Karang Mojo mau yo ngersake. Terus Pak Suprapto juragane Payek Sari Menir matur nuwun beranang. Sehat selalu iki wis komplit kabeh di ratani. Nggih. Yo mangga. Mangga Mas Dika. Paniken ugi ngaturaken matur nuwun. Dinten paringanipun Pak Pia saking Pak Sendok. Pak Sendok. Oh, Pak Sendok. Pak Sendok. Rezeki, Pak. Oh, Pak Tommy. Pak Sendok iki karo. Pak Tommy nggih. Pak Tommy. Matur nuwun. Sering-sering nggih, Pak. Mangga. Besok ganti lainnya mun Pak Pia meleh. Aku kok ngarane susan ora. Iya. Kula kok dereng entuk. Mangga. Mangga Mas Dikta, nggo selamat. Instruksi gerakan Mbak Niken sama Mbak Baut. Masa kayak instruksinya? Iya dong. Aja omong kayak iki sarep diwiwiti. Oh iya. Ya. Ayo Le.
Bu. Jadi instruktur ya instruktur. Lah piye? Mesano Yanti. Lah ngopo? Weteng enom nanti kur ngenang ngene iki. Ya sing pas jare kon instruktur ya sing penting lak kompak oke bisa ngerti. Bisa. Engko jiglok engko ndak. Ya ora kuat ya nok gondelan sing sese. Yo gondelan gondelan. Stasiun. Yo. Loro-loro ya. Stasiun. Wes gak lanang. Teruske lakon yo Mbah Bau. Nggih. Terus masalah nggih, kae ngaturke panuwun kanggo Mas Dikta. Iya, wah elok jaipongane yo kepenak. Iya. Dirungokke karo wedangan kuwi iso nyangleng kae. Cocok nganti entek wedange mboten krasa. Ha iya. Ditingkatke terus prestasine Mas Dikta. Amin. Muga-muga dadi seniman sejati, dadi seniman sing aja nek tanggapan iki didelok jumlahe lemari iki jenang golek nah. Jeneng sik lagi golek jenang. Iki anu Mas Dita kanggo apa? Iki lho. Kanggo tuku buku atau nah. Jajan es ndak ilang. Matur nuwun Mas Yusuf, berkahe disuwun, piyayine sopan. Aja awek aja taneno bapakmu kek jagungan yo. Oke jagungan ge simpen ana dhewe. Kok ndak ora entuk buku kowe engko. Iki santri Mas Dita. Oh, alhamdulillah. Nuwun Mas Dita, sehat selalu, pinter sekolah ya, Le. Seneng ngendang ya oleh ning sing penting belajar atau sekolah nomor 1
sekolah nomor 1. Mas Pangga bar jaipong nganggo jaipong Mas Kimpul wisuh nganggo wedi ya. Matur nuwun Mas. Karo kayak ono densis ya. Iya. Disteril ke. Iya. Oke kumane kuwi soalnya. Ya Mbah Baut Mbak Niken. Nggih, Mas. Tak teruske lakon sik gandeng iki wektune limbukan ya aja kesuwen. Leres. Tak teruske lakon nderekake sugeng kundur. Matur sampun guyon kula sing keladuk nyuwun mangapunten. Rawuh sami-sami semanggi kula Mas Jan. Ya. Matur nuwun pun lajengaken monggo. Matur nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon. Ya. Grepate kasih ya Mak. Iya kanggo para pepundhen dalang. Ya. Khususnya ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing ana nugraha wae laruhi para pupundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ya ayo tadi lagi Mak.